Ing kraton Daha ana raja kang duweni asma Raja Daha lan duweni anak loro kang ayu rupane. Putri Candrakirana yaiku putri kang ramah lan ayu. Dheweke arep dinikahno karo pangeran saka kraton Kahuripan kang asma Raden Inu Kertapati. Anakku, mrene ya. Iya anakku, ana sing arep tak sampeno menyang kowe kabeh. Meneh Raden Inu Kertapati saka kerajaan Kahuripan menyang mrene. Aku lan rawone wis sepakat nikahke Raden Inu Kertapati karo Candrakirana. Matur suwun sanget Rama, kula bener-bener yen niki sing kula impi-impiaken wiwit kula tasih alit. Raja Daha lan Candrakirana ninggalno ruangan kang saiki ning ana ajeng. Candrakirana lan Ramane ngrasa bungah ambek pernikahan iki. Ananging kalau ajeng duweni rasa liya, yaiku mangkel lan kecewa. Kok dudu aku jelas aku luwih ayu kok dhekne. Sakwise njaluk bantuan nang penyihir, kalau ajeng menyang kraton kapingin ketemu Ramane. Apa? Dasar bocah nakal. Artinya dinikahke malah pacaran karo ngawal. Ora ajar iki. Sampai Romo sampai. Kirana, Kirana. Ki, wacana. Wacane iki. Mani-manine awakmu. Oh, niki fitnah Romo, kula mboten nate nglampahi niki. Saestu Romo, terus kalian kula. Kirana, betul orang-orang iki. Karo pengawalmu iku sing ora ajar. Romo, Betul. Candrakirana atine sedih banget lan dheweke terus lunga ninggalno kraton. Dheweke lunga menyang pantai ketemu mbek penyihir. Iya, dasar wadon bodoh, rasano iki. Candrakirana wis dikutuk dadi keong mas lan gemletak ning pantai desa Dadapan. Salah sawijine dina ana wong wadon kang lagi golek iwak ing pantai. aku harus bakal sekolah. Sial, mbak Iwak kok cuma dia sih. Iki aku gak ada panganan. Nanti malah apa aku cuma di. Loh, lah apa kok aku iso ana ning kene? Oh iya, nek mau kan nek mbak mbak sing gol aku. Sakene rek kanggo mangan wae, dheweke kudu golek duit dhisik. Ya wis lah, aku arep tuku panganan kanggo dheweke ambek duit sing tak bos keberapa. Terus nanti malah apa aku cuma di. Sampai yang mene kok aku belum oleh iwak. Aku kok juga oleh iwak mana? Yang gak oleh iwak, aku mau kok mangan apa? Eh, sopo bocah iki? Kulo Candrakirana mbak sing tenang. Sampai Candrakirana. Nggih. Jenengan sing beto kula mriki. Kula keong sing jenengan kemoke teng pinggir kali. Apa? Kamu keong mas? Bener. Kula ditutup oleh penyihir, ditinggal salah satu yang kula. Apa sih? Jelas, kamu emang disik semenaran gitu. Nggih, matur nuwun, Mbah. Sementara iku ing kraton Kahuripan, Raden Inu Kertapati
kang krungu kabar soal Chandra Kirana. Dheweke ora percaya lan dheweke berusaha golek warta kang bener kanggo bela Chandra Kirana. Ora mungkin Chandra Kirana nglakoni kabeh iki. Mesti ana sing nyinah dheweke. Aku kudu golek urus saka wong. Kayane menapa panjenengan ngantos proses Chandra Kirana. Aku yakin kamu ora bakal percaya sama aku. Nek sing ngerti kuwe. Boten Gusti, gelo ajeng sampun mitnah Chandra Kirana. Apa ngomong? Kamu ora tenan. Iki niki Gusti penyihir kang dibayar karo gelo ajeng kangge nutup Chandra Kirana. Sakwise iku, Raden Inokertapati ngembara goleki Chandra Kirana. Iki kampung lho. Omongan kok ngono. Itu aku. Lu. Telu. Iya anakku, ana sing arep tak sampekno menehi kowe kabeh. Meneh Raden Inokertapati saka keraton